Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Lahumul Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي، آمين. هدية منا إلى أرواح مشايخنا ولمعلمينا ولمربي روحنا ولمن أجازنا ولمرشدنا ولعلمائنا ولمؤسس والمشايخ نهضة العلماء أجمعين ولأولياء تسعة ولصنع أجمعين، خصوصا إلى روح سلطان الأولياء شيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه، وخصوصا إلى روح مصنف مؤلف كتاب المبادئ الفقهية على مذهب الإمام الشافعي، وإلى أرواح مشايخنا في المعهد Ireng Jombang أجمعين، وإلى أرواح مشايخنا في المعهد Darul Ulum Joso Jombang أجمعين، وجميع أصولهم وفروعهم وأزواجهم وذريتهم وأهل سلسلتهم ومريدهم ومحبهم وجمعيتهم رضي الله عنهم. لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي، آمين. ثم إلى آبائنا وأمهاتنا وجداتنا وجداتنا وإلى روح من فتح هذه القرية ومن أقامها ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، خصوصا إلى أرواح أهل قبور من حضر في هذا المجلس غفرهم الله. لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي، آمين. ببركة مجلس علمي، mugi-mugi kita lan keluarga kita sedaya diparingi sehat wal afiat lahir batin, kathah lan barokah rezekine, selamat dunya akhirat, lan boten wonten alangan gangguan menapa-menapa بإذن الله ورضا الله. لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي، آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Ingkang kawula hormati para bapak, para ibu jamaah pengajian rutin kitab Mabadi', mugi-mugi khususipun dumateng kang hadir في هذا المجلس dan umumnya yang menonton atau mendengarkan via online, mudah-mudahan. mendapatkan barokah, manfaat, maslahah, wa ni'mata wassalamah wasya'adah wasyafa'ah fid dini wad dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Monggo diniati dalam hati masing-masing, niat golek ilmu lillahi ta'ala. Para bapak, para ibu ingkang kula hormati, lanjut halaman 12, masih membahas tentang furuduhu sittatun, tentang fardu-fardu wudu yang keenam. Bismillahirrahmanirrahim. Furuduhu sittatun, fardu fadli wudu iku ana 6. Yang pertama niat, yang kedua membasuh wajah, yang ketiga membasuh kedua tangan sampai sikut, yang keempat mengusap sebagian rambut atau kulit kepala, yang kelima adalah membasuh dua kaki sampai mata kaki. Dan sekarang yang nomor 6 terakhir dari rukun wudhu menurut mazhab Syafi'i adalah at-tartibu. As-sadisu utawi kang nomor 6 iku at-tartibu, tertib utawa urut-urut. Para hadirin ingkang minulya, niki rukun nggih. Jadi rukun harus dipenuhi di dalam sebuah ibadah atau kegiatan. Rukun itu harus tertib lan urut, ndak boleh diloncat-loncat. Kula baleni malih ngaji pertama rumiyin, rukun iku napa? Rukun itu adalah segala sesuatu yang harus dipenuhi di dalam suatu pekerjaan, mulai awal sampai akhir. Sedangkan syarat adalah segala sesuatu yang harus dipenuhi sebelum melakukan kegiatan. Niku rukun dan syarat. Tetapi bagi orang yang beribadah tidak memenuhi syarat dan rukunnya, maka batal ibadah tersebut. Seperti wudhu niki nggih, wudhu ana syarate, ana rukune. Lek salah satu syarat dan rukun yang enggak terpenuhi, maka wudhu kita menjadi batal. Niku rukun, jadi harus tertib, urut-urut mulai awal sampai akhir, nggih. Dan juga napa rukun niku? Rukun itu dari bahasa Arab ar-ruknu, nggih. Ar-ruknu atau ruknun artine cagak atau tiang atau sendi atau sandaran. Lah kaya dene bangunan lek gak ana cagake gak iso ngadeg. Sami kali rukun, lek rukune kurang maka bangunan itu tidak sempurna. Lah cagake bangunan wudhu niki wonten 6. Jadi kedah kita harus melaksanakan kewajiban 6 cagak tersebut. Sing terakhir nopo cagak fardu nomor 6 wudu nggih menika at-tartibu, tertib nggih. Ruknu, ar-ruknu cagak, lek jama'i arkan, al arkan. Jadi kula sering menjelaskan rukun tetangga, rukun warga, rukun itu dari bahasa Arab. Jadi sampeyan sing dadi ketua RT, ketua RW, rukun tetangga, rukun warga, cagake masyarakat. Kudu kenceng cagake, kudu kuat. Nek cagake gak kuat, doyong kabeh. Doyong sese. Para hadirin rahimakumullah, nggih. Maka di dalam rukun ibadah termasuk wudu, nggih. Setiap rukun wudu niku ada sunnah, nggih. Contoh rukun membasuh wajah, maka ada sunnah-sunnah di dalam membasuh wajah. Ketika sampeyan melakukan rukun membasuh tangan sampai sikut, ada juga sunnah-sunnah di dalam membasuh tangan. Mengusap kepala juga begitu, ada sunnah-sunnah di dalam mengusap kepala. Ada sunnah-sunnah ketika melakukan rukun membasuh kaki sampai mata kaki. Ini harus dipahami, Pak. Sebab nopo, terus guru kula sing jenenge wudhu sempurna, fa asbighul wudhu fa ahsanal wudhu, sempurnakan wudhumu, baguskan wudhumu, nggih. Niku kedah ngerti rukune ditambah sunnah sunnahe, ojo sampai batal. Terakhir kunci nopo? Kudu urut, kudu tertib. Jadi sampai nek wudu, Pak, lek salat, Bu, nggih, kedah semerep, harus niku ngoten. Karena setiap ibadah yang wajib, maka mengetahui ilmu ibadah wajib itu menjadi wajib. Lho, niki kaidah fikih. Ya, tapi wong awam eco, pokoknya ibadah. Makanya wong sing duwe ilmu tambah abot, Pak, tanggung jawab niku. Tambah abot. Sawangane gampang. Makanya kula lek mari ngaji, wallahu a'lam bissawab. Hanya Allah yang Maha mengetahui. Sebab nopo? Lek ana sesuatu sing salah utawa kula saged ngelakoni, maka saya sudah mengakui bahwa saya lemah, yang benar Gusti Allah. Nggih. Niku kedah ngoten. Ya, sampai mari rapat ana keputusan ditutup wallahu a'lam. Baik gak sanggup sampean. Wis ngomong Gusti Allah, ya Allah gak sanggup, wallahu a'lam. Allah sing ngerti niki. Nah, niki sunah sampun nggih. Ya. Rukun atau tertib niki berurutan awal sampai akhir niku wonten dalile. Napa dalile? Al-Maidah ayat 6. Hafal nggih? Enggak hafal. Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila sholati. Wahai orang-orang yang beriman, ketika kamu mendirikan sholat ya, dan seterusnya. Niku napa? Bersuci ya. Artinya apa? Membasuh wajah, kemudian membasuh tangan, wa aydiyakum nggih ilal marafiqi. Kemudian basuh tangan sampai kedua sikut dan sampai membasuh dua kaki. Itu ayat Al-Maidah ayat 6, surat Al-Maidah nggih. Wamsahu biru'usikum, dan juga mengusap kepala. Ini urut, Pak, ya. Cuma ulama beda pendapat. Sing diarane wawu nggih, wawu nggih, wa aidiakum wa arjulakum nggih, kemudian wawaw sambungan niku wau, niku wonten dua pendapat. Ulama sing kelompok pertama mengatakan wa niku bukan kalimat penghubung yang mengartikan napa? Urutan. Tapi kelompok ulama kedua mengatakan itu berfaedah urutan. Jadi nanti nggih, tertib niku ulama berbeda pendapat sebab beda mentakwil, menafsir dan menghukumi ayat Al-Maidah ayat 6. Sa ayat tok beda pendapat. Lah, niki ana 6666 ayat. Mangan sampai gak ahli tafsir, ojo pura-pura jadi ahli tafsir. Keliru kabeh, kecuali tafsir mimpi. Diawur gak apa-apa, wong jenenge ngimpi niki. Para hadirin rahimakumullah. Jadi praktek wudhunya ya sahabat Nabi itu juga merupakan dalil dari tertib wudhu, termasuk riwayat praktek wudhu yang disampaikan oleh sahabat Utsman bin Affan radhiyallahu anhu sing wafat tahun 656 Masehi di Jannatul Baqi, Madinah. Niki hadis sahih nggih. Jadi Utsman bin Affan itu mempraktekkan wudhu Kanjeng Nabi secara berurutan. Niki hadis Bukhari, hadis sahih nggih. Kemudian ana riwayat lintu malih, napa kok tertib nggih. Wonten riwayat sahabat Jabir bin Abdullah Al-Ansari radhiyallahu anhu sing wafat tahun 697 Masehi di Baqi, Madinah. Niki nggih riwayat sahih. Napa hadise? Ibda'u bima bada Allahu bihi ya, mulailah dari apa yang Allah mulai dengannya ya. Ibda'u, mulailah ya, ibda'u, mulailah. Ini ayat tentang haji ya, tentang haji, tetapi di dalam kitab Bulughul Maram karangannya Imam Hajar Al Asqalani rahimahullah sing wafat tahun 1449 Masehi di Kairo, Mesir, niku dicantumkan dalam bab wudhu. Loh, niki dalil haji tapi kok. tercantum dalam bab wudhu, ternyata yang diambil bukan dalil hajinya, tetapi ibda'u, mulailah dari apa yang dimulai Allah dengannya. Artinya ketika sa'i mulailah dari sofa, kemudian marwah. Artinya jangan dibalik dari marwah ke sofa. Maka Kanjeng Nabi dawuh ibda'u, mulailah abadallahu bihi, dengan apa yang dimulai dengannya. Ini berarti dikiaskan dalam wudhu, maka segala satu ibadah harus dimulai dari awal. Paham ya? Dari awal. Sampai tidak boleh, Pak, mentang-mentang wes sing penting Allah Maha tahu, Allah Maha mengerti. Sing penting ngelakoni ibadah. Masih teko sikil sik apa oh. Misale iki. Lah niki lho, lek pancen dalile apa gosare Gusti Allah, bener gak salah. Sebab kabeh balik nang Gusti Allah. Tetapi ibadah niku wonten kotak-kotak, bidang-bidang, ana bidang fikih, ana bidang hukum, bidang akidah, ana bidang hadis, bidang akhlak, dan semua ditali oleh perasaan yang namanya tasawuf. Niki nggih. Lah lek kabeh apa Gusti Allah akhirnya ngawur kabeh, Pak. Nggih, ngawur kabeh. Ini hati-hati, tidak boleh seperti itu. Contoh misalnya, wis apa jare Gusti Allah, kon ngerti ta? Wah, ini apa jare Gusti Allah? Ya bener, tapi ya ini fikih dan Allah mengatakan juga Rasul mengatakan semua ada aturannya. Nah, lek wong gak ndek aturan pokoke sudah serundul, Sulaiman selumun, ya lek selamat, lek gak selamat. Nah niki. Makanya ayo niru ulama nggih, melok ulama. Para hadirin rahimakumullah, nggih. Nah, para ulama niki beda pendapat, Pak. Di dalam apakah tertib wudhu niku termasuk rukun atau tidak. Nggih. Niki beda pendapat. Dan ulama mazhab itu ada dua kelompok ya. Yang pertama yang berpendapat bahwa tertib wudhu niku bukan rukun tetapi sunnah. Paham ya? Jadi ono mazhab sinten, mazhab Hanafi dan mazhab Maliki, juga mazhab Az-Zahiri. Ya, ini berpendapat tertib wudhu itu bukan wajib tetapi sunnah. Nah, lek sampean pengikut mazhab Hanafi, pengikut mazhab Maliki atau pengikut Az-Zahiri, maka sampean mulai teko tangan sik ya gak apa-apa. Sah. Sampean di sini sikil sik ya gak apa-apa, sah. Tapi itu mazhab Hanafi, mazhab Maliki. Ya. Lah lek sampean mazhab Syafi'i terus praktek sikil sik pas wudu, wah, wong delok gak perkara mazhab nang dikenai iku. Nah, mau kudu sikil sik. Niki, Pak. Maka kedah enggak ada ilmu. Jadi hukumnya sunnah, tidak urut, tidak apa-apa. Makanya kalau sampai lihat di Mekah Madinah nggih, pasti akan paham, oh ana wudu tangane sik, ana wudu apa mari sikil ngusap sirah. Niku wonten, Pak. Gak usah suudon, husnudon. Oh, barangkali beda madhab. Kita punya keyakinan setiap mazhab dengan pendapat yang beda pasti ono dalile. Tidak mungkin kelasnya Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Hambali ngawur membuat hukum. Mau sampai lu gak hafal Quran. Nah, Imam Syafi'i hafal ribuan jutaan ya, hadis nggak hukum wajar. Awak dewe apal Quran ya 30 juz, tapi juz 30 iku gak jangkep. Niki para rahimakumullah nggih, napa dasare kok gak wajib? Kelompok yang pertama dasare nggih sami-sami ayat Quran wau, Al-Maidah ayat 6. Jadi kalimat wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq ya wamsahu biru'usikum wa arjulakum, wawan iki wa ya dan itu diartikan bukan faedah tertib ya, bukan faedah tertib. Nah, masuk gak tertib gak apa-apa nih kan. Lho, kok iso ngoten? Yo gak mungkin ah, sampean gak ahli tafsir, gak ngerti. Ben huruf niku lho, Pak, beda pendapat sebab para ulama niki. Niku pendapat yang pertama, dalil yang pertama bagi yang sunnah. Lho, kok iso gak aurat terus pundi? Lah, wonten hadis, Pak. Hadis niki dari sahabat Utsman bin Affan kian. Lho, Utsman bin Affan niku nate praktek wudu dan ini riwayat dari apa, ulama hadis yang bernama Imam Ad-Daraqutni rahimahullah sing wafat tahun 995 Masehi. Lho, ya. Niku dawuh napa hadis annahu sallallahu alaihi wasallam. Jadi Utsman bin Affan niki riwayatkan hadisnya dan annahu sallallahu alaihi wasallam, satemene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam napa, ghassala rijlaihi thalathan thumma masaha ra'sahu. Nabi itu ya membasuh dua kakinya tiga kali, summa masaha ra'sahu, kemudian mengusap kepalanya. Loh, wonten hadis ngeten niki, Pak. Wonten. Jadi lek ana wong gak ana nabi gak tahu ngono iku, kurang maca hadis. Lah, kalau sekelas Imam Hanafi, Imam Maliki memakai dalil Imam Ad-Darqutni wau, berarti hadis niku wonten annahu sallallahu alaihi wasallam ghassala rijlaihi thalathan thumma masaha rasahu. Nabi itu ya membasuh kakinya tiga kali, kemudian mengusap kepalanya. Niki hadis dan wonten dan ada memang riwayat dari sinten, Utsman bin Affan, riwayat apa, ulama yang bernama Imam Ad-Darqutni rahimahullah, dan imam ini itu mazhabnya mazhab Syafi'i. Oh, wonten, Pak. Jadi ya usah menyalahkan. Nggih. Makanya kalau pakai dalil-dalil niku, maka para ulama dulu membuat hukum tertib wudhu, urut anggota wudhu itu tidak wajib, hukumnya sunnah. Bahkan sebagian ulama Hanafi dan sebagian ulama Maliki tidak hanya sunnah, tetapi sunnah muakkad, dianjurkan. Tapi lek gak urut gak apa-apa, tidak batal. Tapi ojo, nyun sewu, sampai nak kene ojo dipraktekno, Pak, Bu. Mentang-mentang mari ngaji, tak praktek mazhab Hanafi ah, mazhab Maliki ah, toko sikil sik, terus rai, terus tangan, terus kuping. Wah, jare wong kena nang ndi? Gak apa-apa ta iku. Niki, Pak. Jadi kita harus hati-hati menerapkan dari praktek ibadah setiap madhab. Kelompok yang kedua nopo pendapatnya, tertib atau urut-urut anggota wudhu itu wajib. Wajib. Lek gak jika gak urut maka wudhunya batal. Niki. Sinten niki termasuk pendapat dari mazhab Syafi'i, pendapat dari mazhab Hambali, juga pendapat dari Imam Ibnu Hazmin Ad-Dhahiri. Jadi wajib hukumnya urut dari mulai niat, terus membasuh, napa, Bu? Loh, kok lali sampean? Menit dilakoni lho. Niat, terus. Duh, kok lali? Membasuh wajah, membasuh tangan, mengusap kepala, kuping sunnah, membasuh kaki pun tertib. Nah, niku mazhab Syafi'i. Jadi tertib bagian dari rukun dari mazhab. Apa kok tertib dari rukun? Supaya kita tidak ngawur. Tidak ngawur, nggih. Ini penting. Jadi diikat oleh mazhab Syafi'i tertib sebagai urutan dari ibadah. Sama dengan sholat nggih. Mazhab Syafi'i juga merukunkan tertib di dalam sholat. Sampean gak keliru. Lek sampean ngampe pendapat gak tertib, maka sampean sujud terus ngadeg. Lah iki aliran baru. Ana salat sujud sik, mari ngono tasyahud, mari ngono ngadeg, mari ngono salam. Iki salat olahraga. Makanya tertib itu penting bagi mazhab Syafi'i. Napa dalile? Sama. Al-Maidah ayat 6. Cuma mengatakan kali huruf wawu wa ya وأرجلكم وامسحوا برءوسكم wau niku diartikan berfaedah urut atau tertib. Kalimat atof saling menghubungkan niki niku urut, niku nahwi ngoten. Jadi itu diartikan berfaedah tertib atau urut niki. Lah Imam Syafi'i dawuh setiap praktek wudhu Kanjeng Nabi itu apa, hampir semuanya urut ya, hampir semua urut, selalu berurutan Kanjeng Nabi lek wudhu niku, bahkan tidak pernah tidak tertib Kanjeng Nabi ya. Menurut Imam Syafi'i selalu tertib ya. Inilah wudhunya Kanjeng Nabi. Loh, terus pundi riwayat tadi nggih? Utsman bin Affan meriwayatkan dari Imam Ad-Daruqutni bahwa Kanjeng Nabi pernah membasuh kaki kemudian tiga kali, kemudian mengusap kepala. Terus pundi? Imam Syafi'i tidak menyalahkan hadis, memang ada hadis tersebut ya, ada. Tapi beliau mengatakan dalam ulama mazhab Syafi'i ya, apa, hadis riwayat tadi ya, kepala kaki kemudian mengusap kepala, kata ulama Syafi'i itu apa pasti kalah dengan dalil hadis yang tertib. Paham ya? Jadi banyak hadis yang mengatakan Nabi tertib wudhu, bahkan riwayat Utsman bin Affan tertib nggih satunya nggih. Yang ini kok nggak tertib, berarti apa? Berarti hadis Imam Ad-Darqutni Utsman bin Affan yang nggak tertib tadi masih kalah banyak, kalah kuat dengan dalil hadis Nabi yang wudhunya tertib. Niku alasannya. Yo, kok ngerti? Wong hafal hadis, Pak. Jutaan hadis. Awak dhewe piro hadis sampean? Hafale. Wah, paling situ to إنما الأعمال بالنيات. Pasti hafal iku sampean kan. Niki para hadirin rahimakumullah. Dan satu lagi anjuran dari mazhab Syafi'i selain tertib yang rukun yang sering harus diperhatikan adalah sunnah tayamun. Tayamun matane n, tayamun. Lek tayamum gantine wudu, lek tayamun dhisikno sing tengen, mendahulukan yang kanan. وتقديم اليمنى nggih, mendahulukan yang kanan niki. Lah, para hadirin rahimakumullah, tapi ngeten, walaupun dalam mazhab Syafi'i mendahulukan anggota wudhu yang kanan itu sunnah, ada juga ulama yang mewajibkan. Niki wonten. Sinten sing mewajibkan untuk sunnah kanan dulu, yaitu mazhab Az-Zahiri. Jadilah ono wong berpendapat wudhu mendahulukan yang kanan itu wajib hukumnya, ada, tapi pendapat sendirian, itu pendapat dari mazhab Az-Zahiri. Yang jelas empat mazhab semua sepakat bahwa mendahulukan yang kanan adalah sunnah. Bun, ya, Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali sepakat sunnah adalah mendahulukan yang kanan. Kecuali sampai uzur, nggih. Misalnya sing tangan tengen cantengen ya, mentang-mentang mari ngaji sunnahe tangan tengen se ya, sampean loro kabeh ya, utawa boroken dan sebagainya. Nah, cek kalau baleni, Pak, coba review kembali ya tentang rukun-rukun mazhab nggih, ya rada apal. Mazhab Hanafi, mazhab Maliki, mazhab Syafi'i, mazhab Hambali niku beda pendapat tentang jumlah rukun nggih. Mazhab Hanafi pinten rukune wudu? Ayo review kembali. Ya. Wonten pinten rukunnya wudu mazhab Hanafi? Wonten empat sekawan. Niat sunnah. Loh, niat sunnah. Sebagian mengatakan syarat. Jadi rukun wudhu menurut mazhab Syafi'i, mazhab Hanafi sesuai dengan Al-Maidah ayat 6 nopo? Siji, basuh rai, loro, basuh tangan, telu, ngusap kepala, empat, basuh sikil. Pun papat tok. Empat saja dari mazhab Hanafi. Empat nggih. Kemudian dari mazhab Maliki pinten? Tujuh. Tujuh nggih. Satu sama dengan Hanafi empat ditambah tiga nopo? Niat. Niat masuk rukun di dalam mazhab Hanafi. Ditambah malih rukun al muwalat nopo? Terus menerus ke oleh leren. Nggih. Kemudian taldik, at-taldik atau ad-dalku, gosok-gosok anggota wudu. Niku rukun dari mazhab Maliki nggih. Lek Syafi'i, gosok-gosok anggota wudu iku sunnah. Muwalat itu sunnah di dalam mazhab Syafi'i. Tapi dalam mazhab Maliki, al muwalat terus menerus tanpa jeda itu rukun dan menggosok-gosok anggota wudu itu juga rukun. Tujuh di dalam mazhab Maliki. Wis. Mazhab Hambali pinten? Syafi'i keri mawon nggih. Hambali pinten? Sami kali mazhab Syafi'i 6 nggih. Cuma niat enggak termasuk rukun wudu. Niat di dalam mazhab Hambali syarat wudu. Tapi hukumnya sama. Apa konsekuensinya? Lek syarat gak dilakoni ya gak sah wudunya. Cuma beda tempat. Ya. Lek niat dalam mazhab Syafi'i dalam rukun, niat dalam mazhab Hambali syarat. Lek ono syarat rukun gak terpenuhi, maka batal wudunya. Nopo? Cici ya, apa langsung membasuh wajah Hambali, membasuh tangan, ngusap rai, ngusap, membasuh sikil. Kemudian apa lagi? Napa? Lah, tertib ini masuk rukun di dalam mazhab Hambali dan juga mualat dalam mazhab Hambali. Loh, berarti sing ono niat masuk rukun dua mazhab. Mazhab Maliki, mazhab Syafi'i. Niat masuk rukun wudu. Lek tertib ono dua mazhab yang sama, mazhab Hambali, mazhab Syafi'i, itu tertib menjadi bagian rukun wudu dan wajib dilakukan. Paham ya? Nah, ini mazhab Hambali, Syafi'i sami, tertib bagian dari rukun wudu. Nah, saat ini Syafi'i sinten? Syafi'i. Apal nggih? Oh, apa? Masa gak apal? Ono 6 nggih. Ya, harus apal ya. Harus apal. Lah, nopo, oh, kok fardu 6? Niki penting, Pak. Sebab ketika ditanya kita, "Loh, mazhab Syafi'i kok 6 rukun wudhunya? Apa dasarnya?" Kan begitu. Nah, kita jawab, ini wonten tentang kitab-kitab para ulama, termasuk salah satu yang menjelaskan ini adalah Syekh Nawawi Al-Banteni. Ya, Syekh Nawawi Banten rahimahullah sing wafat tahun 1897 Masehi di Ma'la Mekah, sak komplek kali Mbah Makam Mbah Maimun Zubair. Niku dawuh dalam kitab Kasyifatus Saja Syarah Safinatun Najah, beliau mengatakan dalam rukun Syafi'i wudhu ada enam, sing papat sudah ada di dalam surat Al-Maidah ayat 6. Yeah. Kemudian niat itu dalilnya nas hadis. Hadis. Kemudian tertib dalilnya juga hadis dan juga Al-Quran. Jadi intinya semua mazhab yang membuat rukun berjumlah seperti itu ono dalile kabeh dan itu ijtihad dari para ulama mazhab. Nggih. Wis enak melok ulama ya. Selamat nggih, selamat. Nah, kewajiban tertib wudu nggih niku kedah diperhatikan. Terutama kita kita semua pengikut madhab Syafi'i. Sebab nopo? Ternyata tertib itu berdasarkan dalil-dalil yang kuat. Ndak usah mamang panjenengan. Nggih. Lek sampean mamang ragu-ragu, berarti sampean meragukan kualitas Imam Syafi'i. Nah, niki. Loh, lek Imam Syafi'i gak berkualitas, mengapa ulama dulu salaf, mutaqaddimin, mutaakhirin, sampai ulama sakniki niku jumhur ulama dunia pengikut dari mazhab Syafi'i. Niki, nggih. Nah, para hadirin rahimakumullah, nggih. Nun. Nah, di wudhu wonten syarat, wudhu wonten rukun, dalam wudhu wonten sunnah. Wudhu ada makruh dan juga atau potensi membatalkan. Jadi empat unsur ini kedah difahami supaya ibadah kita sempurna. Kecuali jenengan wong awam, ngoten to. Awam pokoke melok jenenge taklid. Melok ae pokoke melu iku judul lagu jenenge taklid. Nggih, aku nggih pokoke melu iku taklid taklid ngoten, Pak. Wis gak usah dalil sampean, cukup ta taklid. Sah, menapa-napa. Cuma lebih utama menambah kapasitas keilmuan kita agar kualitas ibadah kita semakin sempurna. Jadi eruh syarat, eruh rukun, eruh sunnah, ndi sing makruh, ndi sing batal, nggih. Niku kedah semerep. Ya niki kudu ngaji. Lek ngaji nang medsos iso maca gak iso prakteke sampean. Buka YouTube melok praktek, ternyata prakteke Wahabi. Wah, maren sampean. Ya kudu pokoknya apik. Sik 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 sik. Beda mazhab, nggih, beda mazhab. Nah, para hadirin rahimakumullah, selesai wudu nggih niki badhe terangaken nggih. Selesai wudu niku disunahkan berdoa. Apal nggih? Apal nggih dungane mari wudu nggih? Insyaallah kok apal. Nah, niki riwayat sahih, Pak. Nggih, riwayat sahih. Apa oseh wong mari wudu dianjurkan untuk berdoa? Bahkan sebagian ulama mengatakan wajib. Duh, kok ngoten? Sebab saking utamanya doa selesai wudu. Niki riwayat sahabat Umar bin Khattab radhiyallahu an sing wafat tahun 644 Masehi di Masjid Nabawi. Niki riwayat Sahih Bukhari Muslim, riwayat Imam An-Nasai, riwayat Imam At-Tirmidzi, riwayat Imam Ahmad, Imam Abid Dunya dan sebagainya. Napa hadise? Man tawaddaa fa ahsanal wudu, sapa wong sing wudu, fa ahsanal wudu moko bagus-bagusno wuduke, tsumma qala moko ndonga, asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, Allahumma ja'alni minat tawwabin dan seterusnya ya. Itu apa keutamaannya? Hadis tersebut mengatakan futihat lahu thamaniyatu abwabil jannah, maka akan dibukakan pintu surga sebanyak 8 pintu ya, yadkhulu min ayyuha sya'a, maka masukilah dengan apa pintu yang mana kalian kehendaki. Purun, Bu. Nundung ngotok iku oleh lawange swarga. Jare ulama biyen cek enake, enteng, tapi hadis sahih Imam Muslim, Imam Bukhari. Tuh, enteng tapi gak telem ngelakoni. Mari wudu niki. Ya, apa dalil niku wau? Min ayyuha sya'a. Lewatlah masuk dari pintu mana yang kalian kehendaki. Ono pintu 8 sampai leboni karek milih ngoten. Ini hadis sahih, hadis sahih. Nah, ada riwayat lain sama, Pak, hampir sama, nggih. Napa? Tidaklah wudhu seseorang, ngoten nggih, ya, ana ata illa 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 futihat lahu abwabil jannah, kecuali dia akan dibuka pintu surga delapan pintu. Sama min ayyi sya'a, dari mana dia akan masuk sakarepe, ngoten nggih. Jadi ana lawang ba'da wudhu ndonga jenenge lawang sakarepe. Karo senenge kula ya. Jenenge sya'a, sakarepe. Wis, sampe lebone lewat ndi terserah, nggih, terserah. Cuma lengkapnya ngeten, nggih. Lengkap asyhadu al apa tadi nggih? Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawwabin, dan seterusnya sampai min ibadika sholihin. Sampai tambah napa? Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta wa atubu ilaik. Sempurna. Nah, ditambah malih solawat, ditutup solawat wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wasallam, terserah pokok solawat nggih, tutup solawat. Guru kula dawuh wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin. Iki donga sing sempurna marine salat, marine wudu. Paling sampean apale Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minat tahirin, iku nggih. Nah, sampean tambahi nek sempat. Kan sempat ya wis ya, nek sempat. Jadi asyhadu alla ilaha illallah tambah donga biasae, tambah subhanaka tadi nggih, wa bihamdika, ditambah lagi napa? Solawat penutup. Niku sempurna nggih menurut guru-guru kita. Lah, pas ndonga niku wau disunahkan jenengan ngadep ngulon. Ngadep ngulon sunah lho nggih. Lho, lek gak ngadep ngulon gak apa-apa. Sing penting ojo belakang iki kiblat. Gak ilok cara Jawa ngoten. Nggih. Napa malih sunah mari wudu jenengan maca surat Al-Qadar ping 3. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Nggih, ping 3. Walalah, cak akeh, Pak. Lho, jare kepengin sunnah. Al-Qadar pisan monggo, ping kalih monggo, ping 3 monggo. Niki hadis Kanjeng Nabi riwayat Imam Ad-Dailami rahimahullah sing wafat tahun 1053 Masehi. Sapa sing maca Al-Qadar mari wudu pisan istiqomah lho nggih, gak kemudian sampean ndonga pisan Al-Qadar pisan langsung ngaku, "Wah, aku iki oleh sunnah." Ya sunnah, tapi terusno ngono lho, Pak, istiqomah. Sapa sing Al-Qadar satu kali ba'da wudu istiqomah, maka dia termasuk golongan as-siddiqin, wong siddiq. Sapa sing maca Al-Qadar ping pindho mari wudu, maka tergolong golongan syahidin, wong syahid. Sapa sing maca Al-Qadar ping 3 mari wudu, maka dia berkumpul dengan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atau yang lainnya mengatakan berkumpul dengan para nabi dan rasul. Loh, bayar gak bayar nggih, Bu? Gratis. Tapi angel kok. Mari wudu suwe, ndonga apa ae mari wudu ya. Pak Jun misalnya wudu, donga wudu, Al-Qadar ping 3, ngadeg suwene. Pak Jun, lao Pak Jun. Ngadeg suwe megilane. Wonten malih cek gare berkah nggih. Berkah rezekine, lapang rumah tanggae nggih. Napa? Mari ndonga wudu Al-Qadar kemudian ditambahin apa? Allahumma ighfir li dzambi wa wasi' li fi dari wa barik li fi rizki. Ya Allah, ampuni dosaku, lapangkanlah rumahku dan berkahi rezekiku. Ambek ngangkat tangan malih, ambek nyawang lah langit, ambek delok ndukur. Allahumma ighfir li dzambi wa wasi' fi dari wa barik fi rizki. Ya Allah, napa, ampuni dosa-dosaku, lapangkan rumah tanggaku. dan juga berkah rezekiku. Jare guru kula rumiyin pas ngaji, donga iki lah iso aja ditinggal sak marine wudu. Nggih. Ya dorong, Pak, akeh dikirim mari wudu. Lek sampeyan ana wektu malih nggih, napa maca ya apa ayat kursi ping pisan mawon. Lho, lek pengin dawa malih wonten ping 7. Ha iki ngadeg-ngadeg gak mboten mudun piye, ngadeg ya. Peng pisan cukup nggih, peng pisan cukup. Napa kok peng pisan cukup? Sebab nanti ayat itu akan berguna nanti di alam kubur kita, berguna di hari kiamat. Sopo sing maca kursi sadurunge turu, maka malaikat akan menjaga sampai pagi dan keburukan kejahatan apapun dari setan tidak akan bisa masuk. Sama buktekno niki saestu. Coba sampean wudu nggih, wudu, kemudian maca ayat kursi ping 1 monggo, ping 3 monggo, ping 7 monggo. Sampean donga, enggak yakin ndak ada keburukan yang datang ke sampean. Cuma sampean enggak yakin tok ngono ae. Nggih. Niki hadis sahih, Mas. Sapa sing ngoten malih, sapa sing kate sapa sing mari sembayang maca ayat kursi ping pisan, istiqomah lho nggih. Niku akan masuk surga tanpa halangan kecuali kematian. Sapa sing maca kursi ketika keluar rumah lho nggih. Kate lunga, kate kerja, kate dolen, pokoke metu omah. Tiap keluar rumah, Pak, nyun sewu, sampean kedah gadah wudu. Saged nggih? Misalnya kerja, wudu sih. Kate metu, wudu. Kate kerja bakti, wudu. Pokoknya perkara bab metu omah wudu, kecuali sampean ngonggo sebelah. Yo, kok gak usah ndak wudu ae. Maca ayat kursi napa fungsinya ayat kursi kita keluar rumah bepergian? Nabi dawuh, sapa sing maca ayat kursi satu kali, maka 70 malaikat akan mendoakan perlindungan dan ampunan kepadanya sampai dia kembali ke rumah kembali. Kemudian sebelum masuk rumah dari keluar juga maca ayat kursi satu kali. Apa fungsinya? Biar keburukan, kejahatan atau apapun pandangan jelek dari orang lain nggak terbawa masuk dalam rumah, hilang saat masuk rumah. Akeh, Pak, amalan sing perlindungan niku. Coba awak dhewe males mau maca. Akhirnya males maca ndak dukun. Pak dukun, Pak dukun. Terus pundi omahku akeh. Ya sampean gak tau maca ayat kursi. Saestu, Pak, nate kula critani ten Darjo kanca kula ngoten tuku omah rada angker ya. Maca ayat kursi terus. Alhamdulillah menapa-napa. Ambu gosong ngoten nggih. Duh, gosong kobong. Alhamdulillah. Yakin ngoten mawon. Niki ayate Gusti Allah. Niku nggih. Nah, ayat kursi metu teko omah kate mlebu omah ayat kursi nggih, sampean tambah kulhu ping 3. Macane kok wirid sampean iki. Kongkon zikir sebanyak banyaknya ayat kursi. Mosok ngadeg nang jaba omah, Pak, lawang gak usah. Tuk ate metu ya, sret maca ayat kursi. Pokoke sadurunge mlebu omah. Nggih. Wong sampeyan metu omah maca ayat kursi 7 ngadeg kayak ngarep pepek lawang, didelok tangga. Eh, Pak Eko lah apa Pak Eko iku? Ngadeg ngarepe lawang gak mlebu, mlebu. Wah, Pak dukune paling. Kalau dukun iku maca apa iki wae iki. Ya, jadi diwaca dalam perjalanan masuk ke arah rumah. Ojo lali tambah kulhu peng 3, nggih. Ditambah malih ketika buka lawang, ana wong gak ana wong, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum wa ala ibadillahis sholihin. Niki amalane para wali, ulama salaf rumiyin, nggih. Niki kerja lek kalau mampu dilakukan, gak mampu ya tidak apa-apa, nggih. Lah niki, Pak. Lah sampai metu omah maca ayat kursi yakin mawon niki dawuhe Kanjeng Nabi. Ya, man tawaddo ya, contoh wudu ya. Man tawaddo, sapa sing mari wudu, fahsanal wudu, dan membaguskan wudunya, kharajat khotoyahu, maka akan keluar dosa-dosanya, min jasadihi, dari badannya, hatta takhruju min tahti adfarihi, sampai keluar dari apa, kuku, bawah kukunya. Artinya apa? Wong lek wudu, dungo wudu, kemudian dosanya akan hilang dari jasadnya dan kuku-kukunya. Bahkan ada keterangan setelah dungo wudu, maka setelah dua wudu itu sampai wudu yang kedua dosanya diampuni Allah Subhanahu wa taala. Makanya ono tajdidul wudu, memperbarui wudu supaya nopo, akeh dosa sing ilang. Ada. Nggih, paham nggih? Bisa akeh amalan ini. Muni ae. Nggih, mugi-mugi manfaat fid dini wad dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad, walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma 'allimna ilmal Qur'an, wa 'allimna ilma la ilaha illallah, wa 'allimna min ladunka ilman nasiru bihi kamil mahyati wal mamat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala Muhammad.